Danis Kargadung kembangnya menurun. Boten ginambaraken lampahing para jawata napang gegono. Kaya ndarupating clorot para jawata ingkang kepirantining ayudha. Sinegih kang muruh ing kondhok gandya kang winuwusna nggil panggung sanes panggenan nggil gempalaning crita ingkang wonten pundhita punika warmane ken wonten ereng-erenging Haldoka Redi Waluya. Nalendra saking negari Purwa carita. Ingkang sampun wastawis dangu nyantrik wonten ngarsanipun Sang Resi Dwi Hasta tebih saking negari Purwacarita bot-bote meguru kelawan Begawan Dwi Hasta dunalika sakmanten sesarengan kalian Rekti Anapati bisa esa gandane Kang Sekar Gadung lan kembang-kembang menur semo Yodoyo dan kadiku sumokang mangambara arum kaworan kukus dupokang kelon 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 awor megoler membo batoro onon darunipun wong ono dewa kang nglang-nglang jagat om Patih bisa keso. Patih bisa keso. Nuwun pangandika ingkang dawuh, sinuwun Gusti kula Prabu. Bisaka.
dadi pangerten munggo kowe. Ingsun iki adoh-adoh lumaku. Adoh-adoh lumaku saka negara Purwacarita. Mapan ana areng-areng Gumperdi, waluya kene beteke bot-bote nggonku meguru kelawan mustikaning pendhita, ya kuwi guruku sejati. Sang Resi Dwi Hasto. Nuwun inggih. Iki pancen kabeh wis dadi antepeng atiku, tegese kabeh wis dadi karepku, tekadku. Mulus najan to ingsun ki ratu, ingsun ora isin meguru karo pendhita gunung. Mergo pancen Sang Dwi Hasto kuwi pepak ngelmune jangkep kawruhe. Aku kuwi wis ngalor ngidul ngetan ngulon berarti wong pinter ki durung ana te. Sing kaya Sang Begawan Dwi Hasto. Ngejaba lantip panggraitane kabeh iku mau pante nyoto yen kebak kawruhe. Nuwun inggih nuwun. Kula kemawon mboten nginten. Ibaratipun jinggleng sak rendeng gumun setahun ing atasipun Brahmana Pendhita teka wibawanipun kados mekaten. Mawa cahya sumara cahyanipun damel tentrem damel ayem. Mula kuwi aku ora wis kandha karo kowe. Sing jenengane pendhita kuwi ya cacahe pirang-pirang. Ana kang sinembut Brahmana Bujo Kirana. Ana kang kasebut Brahmana Tawon Bremara. Ana kang sinebut Brahmana Jayadi Bremara Jali lan liyane. Nuwun inggih. Nanging nuwun sewu sinuwun kepareng ingkang abdi kula matur katur paduka. Kepriye? Kepriye teh? Bisa keso. Lah menika lajeng babagan negari Purwacarita ingkang paduka tilar meguru menika kados pundi? Mongko wonten bebasanipun menawi negari menika dipun tilar dening pengayomanipun. Menika bebasan nandang loro ayu. Tegese sekedhik ingkang ngungkuraken yektos kathah ingkang badhe ngayunaken. Kowe iku aja kuwatir. Aja kuwatir. Lan aja ngremehake marang nayaka-nayaka praja liyane. Nayaka-nayaka praja Purwacarita kabeh iki wis ngerti marang pegaweane dhewe-dhewe. Kabeh ngerteni marang pakaryaning dhewe-dhewe. Mergo bangeting suyut kelawan panjenengan ingsun, mula kabeh iku mau tak rengkuh kaya dene kaluwarga. Mula najan to ingsun iki Nalendra, ingsun iki ratu, nene karo bawanku, karo wong-wong sing perintah, kuwi ora tak anggap nek kuwi abdiku, ning kuwi kanca rawangku. Yen cara saiki jarene ana tembung bareng-bareng nyambut gawe. Nuwun inggih. Mula saka iku taun-taun ana windon-windon ana durung bakal ingsun kondur marang negara Purwacarita yen pancen ingsun durung bisa ibarat wong nguyup madu tak gaglak sak glodhoge. Nggonku meguru nang ngarsane Sang Begawan Dwi Hasto. Mula saka iku rasa pangrasaning tiyas ingsun enten ana kene. Kapan anggone wudar Sang Begawan mapan semedi mengko aku tak sowan rono. Sigra bala tumingal acampuh samya medale lera tatit wileteng godo moncar nyomangundha niti benjang sang aji micil. Om
Cahya jumelat kejer wonten ngir gancara cahyaning dewa ingkang sampun merpeki papaning sang Begawan Driyasta. Kaget kadura kawekasan ereng-ereng gunung wonten Nalendra. Duk nalika semana kandhek wonten ereng-ereng gunung sang para dewa ingkang sampun dhateng ing pangunjo. Tresang kaperang arenang kolake nempet kempet dosang retnaning bawono yoki tukang walangati yoki tukang nesing tias yoki tukang kudu kering pung pung wilaki ngawi genus katutri bawono langgeng goning sun apa ngegono kaget ono Nalendra kang lagyo lungguh ono ereng-ereng gunung erdi waluyo kene yen ora keluput iki kaya titah ulun jeneng kita Nalendra saka negara Purwacarita sang Prabu Bisaka jeneng kita lho ning kipi kulun mboten kalentu kula ingkang wayah pun Bisaka pukulun rawuh wonten ngarcapada mriki wah ndadosaken bingung rawuh mas manah kula pukulun menawi kula sawang mboten namung para jawata setunggal kalih tiga nanging cacahipun kathah ingkang sami nderekaken tindak paduka sang pukulun Bathara Brahma paduka nedya badhe tindak dhateng pundi menapa pancen namung badhe manggih ingkang wayah kula pun Bisaka ngene Bisaka. Dadi pangertene jeneng kita. Yekti ulun ana kene iki lagi mundi dhewe Rama Pukulun Bathara Guru ratu ning para dewa. Genti ulun takon marang jeneng kita. Lho jeneng kita ana kene iki lagi ngopo? Lho kok ninggalake negara Purwacarita? Inggih Pukulun, guru malih menapa kula wonten mriki menika saweg necep ngelmunipun sang Begawan Driyasta. Kula saweg nenggo benjang kampan anggenipun udar tapak Broto anggenipun nglampahi semedi. Dadi pangertene jeneng kita Bisaka malah tiwas kebenaran. Ulun pinanggih kelawan dening kita ayo ulun larapake marang ngarsane gurumu Sang Driyasta. Mergo iki ana perkara sing wigati, ulun bakar njugarake apa kang dadi tapane gurumu si Driyasta. Mergo gawe goro garaning jagat, gawe goro garaning kayangan. Nuwun sewu. Lah menika mantar kula mboten mangertosi baratipun wong tapa kok lajeng ndamel goro-garaning jagat niku kados pundi. Dipun penggalih kanthi permati pukulun. Guru kula Sang Begawan Driyasta menika mboten kagungan niat awon. Mboten gadah itu tumindak angkara murka. Anggenipun nyetos tapa brata menika namung kepengin gayuh kasampurnan. Bisaka. Yen jeneng kita manut kelawan ulun, enggal ulun dherekake. Ini yen jeneng kita badal kelawan dawuh ulun, jeneng kita ora ngerteni para dewa doran-doro pirang-pirang. Redi wae wis kinepung wakul binaya mangap. Suka yayah siniki. Sojo bang mawi ngawenges idepe mangala cakra. Salirane abang branang lir kembang warawari.
lo jangkar jeneng kita pisoko pukulun ora ana gunane ulunis prasetyo kelawan guruku sejati tahun-tahun ana windon-windon ana bebasan lebur dadi batang badhe kula tepi menawi pikulun niku badhe jugaraken kula ingkang mboten trima. Oh yen kaya ngono kowe wani senike kula wantun kenjang kula wonten teko kowe bakal bali aranmu bisa apa. Oh!
Lah ngono to wau Sang Prabu Bisaka. Mboten saged kuwawi nandingi dayaning para Jawata ingkang cokat trengginas trampil padha sakala dawah wonten ing Pratiwi. Sampun mboten nggadahi tenaga, mboten sampun mboten nggadahi bayu. Nalika sakmono mboten ngertos wonten pangaribawa ingkang mijil, wonten cahya ingkang gumolong sumusup wonten angganipun Sang Prabu Bisaka ingkang saklonipun sampun mboten kagungan tenaga. Tetambadho ingkang mawa cahya pulih tenagane. Ah!
Bathara Brahma mundur saka madyaning runanggana. Bathara wis ngarani Dewa Brahma dewaning latu, dewaning geni. Duka yayasinipi. Tuwit gumun setahun jinggleng sak rendeng. Nyawang katik dayanipun Sang Prabu Bisoko. Senajan sampun boten kagungan daya numbrawah wonten ing Pratiwi. Kayana daya pangaribawa saged wangsul malih tenagane majeng malih. Kawon malih Bisoko kayana pangaribawa kang lumebu marang nagane, tenagane wutuh maju maneh kokalan para dewa. Geng kapertening galih Sang Bathara Brahma ngangge dayaning nala ageni mijil saking mripat ngemuli dayaning suca peneleng pandulu bel dadi sak lumbung Bandung. Genining Bathara Brahma sari-sarining geni dayo panas pitung panungkul. Apa maneh dayaning jalma menungso gunung bisa kabesmi dadi ndep ngamun-amun. Wah. Bisoko mirang-mirangake dewa. Kena dayane nglatu, ora kena kinukup ragamu. Tan bisa lali wong ayu wong denek wong dibleng ayu mau ketiba sedeng lam-lam tilam pragulingan boyo mirah boyo inten wong ayu garwaku hastini sun lepor sengsoyo sengsoyo bronto
Kartini. Nuwun kula Raden. Sorot mripatmu kebak rasa kasetyan. Tindak tandukmu gawe sengsem wong ayu. Sasolae milangeni. Apa maneh arah caking priya. Yen nyawang kasulistianmu mesti bakal gugruk atine wong ayu. Gambelek gung woeng woeng. Hastini. Nuwun kula Raden. Nalika sak patemon sepisanan nalika semono aku ki ora ngira. Jebul sejroning wana ki ana mutiara. Nalikane surya wis kecelup ana sisi kulon wengine teko. Kula nuwun inggih. Arjuna banjur kaget. Ora ngira ana jroning wana jroning gunung minang minung ing pertapan Ardi Kusuma kene luka ana wong ayu putraning pendhita Wasista Jati kuwi sliramu wong ayu. Raden, ingkang bejo kumayangan menika gesang kula. Ing atasipun kula menika namung laring gunung. Dasare putraning pendhita teka dipun garwa paduka Raden satriya lanang ing jagat. Pingaroseng manakula bejo kumayangan. Mbok aja ngasorna marang derajatmu wong ayu. Satriya kuwi ya padha wae kaya menungsa wantah. Malah saknyatane ingkang tresna iku Arjuna kelawan sira, nyatane saiki wis kelakon dadi garwa. Aku ya wis waloka karo kowe. Yen Janaka kuwi bojone akeh. Ning nyatane kowe ya gelem nampa, kowe bisa nampa Hastini. Nuwun inggih Raden, senajan garwa panjenengan menika kathah. Kula mboten gela dados garwa panjenengan. Lan kula ki mboten badhe banding-bandingake. Menawi dipun banding-bandingake kula nggih kalah. Wis-wis wong ayu. Menetakan dani mrene. Pun kakang bakal paring pangandika marang sliramu. Walolang rineka jauh. Salamong Ratu Salamong
jalam ratu bojongo kang andarep bening andarep bening noro sane saking nagri moncong doing kuno pawitane cidemak pawitan wali songo anggit bayang menung ini nuwun dawuh pangandika Raden saklawase pun kakang cumondhok ana redi kusuma kene lan pun kakang garwa sliramu wis kelakon bisa palakrama pun kakang ya wis nandur wiji telung sasi lawase wiji sing wis tak tanem ana sliramu wong ayu kula nuwun inggih kowe kudu disetiteni kudu dirumat sing bener kula nuwun inggih ujare wong biyen kuwi yen wong wedok ragane lungkrah kepengine mangan sing kecut-kecut karo sing pedes-pedes utawa rujak-rujakan kuwe jare sing jeneng nyidam kula nuwun inggih upama nyidamo kae wong manuju ya kudu nyidamo nyidam rujak nanging rujake rujak parijata dadi besok mapaking jabang bayi lahir bisa bagus tanpa cacat. Kula nuwun inggih yen dina rebo utawa budha tumpak setu sirama jejamas ngetoki kuku sarta sisik iku padha wae pasrah lawan zat kang murweng zat kula nuwun inggih jamumu kuwi cabe lempuyang yen sesasi anggone garbeni cabene siji lempuyange sak iris kula nuwun inggih Hastini kula nuwun dawuh sabda pangandika Raden saiki rembug liya nalika semana pun kakang wiswan ana ngarsane sudarmamu ya bobo begawan Wasista Jati Janaka matur kalamon Arjuna iki satriya satriyaning praja kang darbe jejiban ana negara Ngamarta mula saka iku wong ayu yektine kurang prayoga yen Janaka kedangon dumunung ana ing Ardi Kusuma kene merga pengarepane Janaka kewajiban akeh sing kudu tak rampungi minangka dadi satriyaning praja kowe sing lila kowe sing lega ya wong ayu tak tinggal ya wong ayu Oh,
neng tias netra gengking ken om lera mangoswa kang lelayon nyoi langkang manisik wadhanane rolandung kumalako cemrak nyomaratani marang saliran niro tesi kapang tesi kangen kali penjenengan mongko anteping mana kula kados menapa bingahing mana menawi kula tinenggonan po duka Raden kaya apa senenging ponang jabang bayi yen babaring pinjang menika panjenengan wonten sacaketipun pramila Raden kula aturi panjenengan sumene rumiyin wong ayu pun kakang Rakya Wiskanda sadurunge pun kakang Ya Wiskanda marang sliramu yen Janaka ki satriyaning praja ya wong ayu mengko yen Janaka kedangon ana redi kusuma kene dianggep Arjuna kinengenaken marang kabutuhaning pribadi ngejorake marang kabutuhaning akeh tegese kebutuhaning umum mongko iku wis dadi kewajibaning Arjuna minangka satriyaning praja netepi marang jejiban kang tak sanggul wong ayu Hastini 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 sabar Ayu Hastini anakku wadon ngelingono yen garwamu ki bener leparing pangandika garwamu Arjuna ki satriyaning praja kang darbe kewajiban nggoning jaga marang katentremaning negara ngayomi marang kabeh kawulane Madukara lan Ngamarta memayu hayuning yuwana aja nganti kowe gawe tetel jiwaning garwamu ya wong ayu yektine garwamu ora bakal nglalekake marang sliramu. Mergo sliramu kuwi garwane Arjuna Raden Janaka ya tetep bapaking ponang jabang bayi besuk ya Arjuna. Mula jut banjur disangoni kelawan luhmu. Aja disangoni kelawan tangismu garwamu. Bektiya marang wong lanang kuwi bisa nyadong swarganing wong wadon. Don Hastini Lilanono Raden Janaka garwarmu nggone bakal netepi marang kewajibaning satriya Raden kula namung nyuwun panjenengan ampun kesupen kalih kula Raden Thank you.
tumurun gunung Raden Janaka ing mangke gambaraken ingkang wonten Redi Waluya para dewa ingkang samya ngedalaken kadigdayanipun Bathara Indra kangge Bayu Bajra. Wah, bisoko kami lanten. Wah, lodaya ning senjata Bajra. Joto Bajra kagungane Bathara Indra kaya maruta lisus aprakempa boten ngertos sangkan paraning bilai wonten Prabawa Ageng ingkang mijil saking kangganipun sang Begawan Dwi Hasta ngungkuli gedening Joto Bajra. Mundur. Waduh. Pak mundur, sok mundur. Waduh, mundur. Guru. Pokolun adi guru. Kakang Kaneka kados pundi para dewa sampe lumajar ngelonjong boten. Brahma ngangge dayaning geni. Boten kawi nandingi pangaribawa. Loh. Yektosipun dewa-dewa sedaya mboten wonten ingkang wantun. Indra ngangge dayaning senjata Bajra. Senjata Bajra mboten kuwawi. Lajeng merjaya Bisaka agengipun saged nyugaraken tapanipun Sang Dewi Asta pukulun adi guru. Kakang Kaneka namung wonten cara setunggal. Minangka kangge nggugah tapanipun Sang Begawan Dewi Asta. Sinten di wayah ulun Nata Ndrawati Prabu Kresna. Golek ana Nata Ndrawati. Yekti ulun percaya yen Kresna bisa nggugah tapane Dewi Hasta. Diminaja nganti gara-gara iki mau saya ngombro-mbro dimen gara-gara bisa kandhek. Benjang kapan kula bidal adi guru ing sak mangke ugi. Padosi Nata Ndrawati ngantos pinanggih. Menawi kados ngaten kepareng kula badhe nyuwun pamit. Sarung kula badhe kula walik. Sing wahune slendro dadi pelong. Kepareng nyuwun tambahing pangestu kados dinugang lampah kula adi guru sing atos-atos kakang Kaneka putra. Thank you.
kanthi panglipur wuyung. Gok, berini gok. Tok gok. Rarangganing Pramana Suntik Rita Jeluk to ya Ratu Gustine dewek Nalendra saka Gua Siluman jejuluk Prabu Gajah Merapah. Lagi melung-melung gandrung-gandrung carane. Dorong popak doyan nginang. Tapi pinjong dora mantesi. Wong ayu wong dedek wong dibleng. Ayu mung ketiba sedeng lam-lam tilam pragulingan prajiwatan boyo mirak boyo inten. Bisowati calon garwaku. Pendalamon pendalamon yen dewasa. Bumi langit gonjang ganjing. Laraning larang jeneng wong ayu kuwi yen dicandra luwih werna kurang candra kok inggih dedege mringin sungsang sirahe sedeng remane memak ngembang bakung sesinome rompia-rompia gronong lungit imbo nanggal sepisan netrane ndliyep ngalindri ndamar kanginan imbo tumengo ing tawang jangganing ulan-ulan meridangane raju mas payudara mengker-mengker nyengkir gading sakembaran payudara siapa? Oh, ki bocah maning ngurun apa-apa merita kok kena ki bocah payudara bek ora ngerti loh keprimen payudara kuwe susu oh susu iya lah, kowe ngger sing nyengkir gading ke sing keprimen. Upamane sing nyengkir gading kowe sing kaya cengkir gading kowe. Sing kaya cengkir gading yo. Sing genah, Gok. Genah-genah. Yo sing kaya cengkir gading jenenge nyengkir gading ya sing nyengkir gading. Lah kowe cengkire sepira kira-kira? Cengkire. Ya so cengkir. Mbok anu blunduk kok.
jari gua kok. Wiyana sing ora nyengkir gading ana. Jenengane apa? Gondul Jingga. Gondul Jingga, Gondul Jingga. Lah gua anggere Gondul Jingga sih sing keprimen kuwe. Sing Gondul Jingga ya sing sing kaya gondul. Upamane iki kuwe upamane. Kuwe kira-kira Gondul California apa Gondul kene iki kuwe. Anu Gondul Afrika kok sing ireng kae. Guru ngomong lho. Jurku kok sing gondol jingga kok sing aneh, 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 sing aneh. Koe. Oh kaya kuwe iya. Bangkekane nawon kemit kok nggih. Samparan nyutang gasir wetis sing kembang pudak. Tukake bunder memet lir jinongko. Yen bombrong ketinggal mencorong yen to sluntrut ketinggal patut. Terus nagok linembang nggih. Kaya suarane Bisawati, Gong. Kaya suarane Bisawati lho niku sih urung sepinten no. Main maning suarane Darti. Oh. Apa maning ngeri nembang karo diiringi gambang-gambang tok. Oh. Pun pendekan. Menan. Ngangkrong. Senopatiku sakarone Senopati Naga Bandha lan kowe Singa Maruta. Nuwun kula sinuwun. Mestine kowe ngerti. Aku gandrung-gandrung kaya ngene wis tak kandhake ngarep. Aku keyungyun kelawan putrane Nalendra saka Purwacarita. Purwa carita sing endi? Alas meneng bae wong rek ora ngerti meneng bae. Luyung takon. Krungu ku siswa carita Purwa. Lah. Iya Purwa carita. Negari Purwa carita. Iya, Kok. Iya kuwi Dewi Bisawati. Taun-taun lo winden-winden ana yen aku durung bisa garwa bisa mati. Lho wong aku mati, Kok. Nuwun sewu Gusti. Lho kepriye? Senopati Naga Bandha. Nuwun inggih. Nalika semanten rak padha sampun utusan dumateng Rekyana Patih kidang mertandang. Yektosipun sampun ngrumini njujug wonten negari Purwacarita. Patih kidang mertandang menika digdaya sekti mandraguna tartamtu menawi mboten ngantos angsal dipun suwun negari Purwacarita luput katurangan dipun bedah dening pakartenipun Kakang Rekyana Patih kidang mertandang ning ingsun kala-kala kuwi ora percaya lawan si kidang mertandang yen bab perkara kadigdayane Gok kowe ngerteni Gok lan kowe sora witung nggih jenengane mawon kidang mertandang limpot trampil digdaya sekti mandraguna ning nyatane nganti semrene durung bali ana negara nggo siluman kene mbok nganti ana apa-apa becike susul mrono yen ngantara diparingake negara Purwacarita gawe karang abang mula kabeh wadya bala dikerikake brungkat kimpul budal njujug marang negara Purwacarita aku bakal memanuki kidang mertandang
yen ora bisa kasil nggawa bisa mati biyuki batang sayuto ngestuaken dawuh ngestuaken dawuh ngestuaken dawuh poko sing adupa kumalon kalon neng kan tiasa ngapengke oh kawang bosa gagah makat dino saiki guys. Yo saking negari Guwa Siluman ora kaya sing negara Purwocarita mung dados geger patih kidang mertandang apok.
Janaka Arjuna. Nuwun kula pukulun. Paduka Iwang pukulun Narada ingkang wayah Janaka ngaturaken sungkem. Ulun tampa Janaka liwat puja pangestune ulun tinampi permati. Nuwun inggih. Kula tampi ndadosaken jimat. Pukulun mangking kang wayah Arjuna menika badhe tindak dhateng pundi? Loh, sing kudune takon ulun marang jeneng kita. Ulun ngerteni jeneng kita tumurun gunung. Mulane banjur ulun nyengati marang jeneng kita. Adat rupeo yen Janaka kuwi lunga-lunga ki mesti kinanti pono kawan catur ya kuwi Kakang Semar. Nolo Garing Petruk lawan si Bawor. Lho si Kakang Semar Bawor Petruk Nolo Garing ki ono ngendi? Mboten nderek. Lho ora nderek. Lho mongko biasane ora tau pisah lawan jeneng kita. Mboten ngertos wonten pundi. Lah jeneng kita ki mentas saka ngendi? Dolan. Lho. Ana Janaka kok dolan. Wah, mejanani Janaka ki anggere wis lunga dhewekan. Wah, njah mejanani. Janaka ki anggere wis lunga dhewekan ora gelem dikancani. Sing wis-wis mesti goleki gelung bunder. Sing wis-wis. Kok pukulun ngertosi? Ayo ngerti bae. Ulun ngerti ulun dewa, ning ulun arep ora bakal nyampuri urusanmu. Wong kuwi urusanmu dhewe sing nyangga ya jeneng kita dhewe Janaka. Lajeng pikulun menika badhe tindak dhateng pundi? Ngene Arjuna, ulun iki lagi mundi dhewe Adi Permasti Guru. Dadi yo pangertene jeneng kita yen kayangan saiki iki kaya sinungsang bono balik. Jagat tuwo goro-goro mergo keprabawan tapane si Dwi Hasto. Najan poro dewa wis mitoyo kelawan poro Jawa to kadang dorandoro supaya juga rake tapane Dwi Hasto nanging ora nono sing kuwowo. Pangantikane pukulun Bathara Guru kang bisa kuwi kadang kita sepuh. Ya kuwi Natandrawati, ya kuwi Prabu Kresna. Jeneng kita ngerteni. Ana ngendi papan durunge Natandrawati? Mergo ing antarane Kresna kelawan Janaka jarene kaya dene urup dam kelawan damare, damar kelawan urupe. Mergo Wisnu binlah dadi loro. Kang swiji mapan ana jagate kadang ira sepuh, kang sawiji mapan ana jagatmu. Mula yen Janaka karo Kresna ki kaya dene suruh lumah. Najan beda rupane ning yang dicecep padha rasane. Jeneng kita ngerteni kadang kita sepuseke nanti. Nuwun inggih. Menawi pikulun badhe rawuh wonten Durawati mboten badhe pinanggih. Jalaran Kaka Prabu ing mangke saweg ngenturaken tapa mesuh jiwa raga. Kowe ngerti papane? Kula ngertos. Tunukake ana ngendi papane, Janaka? Thank you.
Janaka. Nuwun kula pupulun. Ah, lha kaya ngono dulurmu tuwa ngening mekung brata mesuh jiwaraga. Banget anggone manekung nggone Semedi kadangmu Kresna. Lah iki kepriye Janaka? Mongko yektine Kresna ki le Semedi durung purna. Nanging aku percaya jeneng kita Janaka wis tak aturake ngarep Janaka Kresna ki Wisnu binelah dadi loro. Kresna Janaka ibarat damar kelawan urupe. Jeneng kita mesti ngerteni carane nggugah. Pasrake marang Janaka. Arjuna nuwun iki ngestoaken adhewuh. Wonten papan kula mriki Kresnaya aja dadi-atimu kepeksa ulun jogarake jenenge Tatapa utusan kelawan Janaka Kresna nuwun inggih mboten dados menapa kukulun rawuhipun nyuwun pangapunten kepareng saderengipun kula ngaturaken sumbah kula katur iya ulun tampa Kresna ora liwat puja pangestune ulun tinampi nuwun inggih kula tampi kula pundi ndadosaken jimat. Lajeng wonten wigatos menapa perpeking kang wayah kula nata Ndrawati. Ngene Kresna, ulun mundi dawuh Iwang Permasti Guru. Yen kayangan siki lagi ana gara-gara gara karya ning kayangan mergo kesumuk dayaning pendhita saka Redi Waluya ingkang peparap Resi Dewi Hasta kang lagi mangun tapa. Bab perkara gegayuhane ora dingerteni. Ning yektine iku dadiake gara-gara najan ta para dewa wis ora kurang anggone budidaya njugarake nanging kabeh kalah pangaribawa Kresna. Ulun pitaya marang jeneng kita. Mula jeneng kita aja nganti kedangon mundhak iki gara-gara sengsaya ndadra. Tindhek tapane Sang Dewi Hasta aja nganti dibacutake anggone Maratapa. Njujuk marang Redi Waluya ngestu akan dawuhku punun. Soko nuwun kula sangat dipenemban aja dadi atimu anggonmu ngenteni
pun bapa tapa brata ngasti sak jugare iki mbok nganti kedangon aku njaluk pangapura mboten dados menapa bapa jersak mangke kula sampun saged lelenggan catur netra kalian sangat dipenembahan rampun bingah tentrem raosing manah kula kula niku gumun kali sampean Sang Prabu ing atase paduka niku Nalendra Gung Binatara saking negari Purwacarita nyatanipun gesangipun tansah sinungga jungga dering para Narpati ewa semanten paduka menika tesi kerca meguru kalian Dwi Hasta pendhita gunung ingkang boten ngertos menapa-menapa waduh sangati penembahan sedaya menika sampun dados anteping manah kula nyatanipun saklaminipun kula wonten papan mriki raos manah kula menika ayem tentrem raos manah kula menika ayem tentrem ingkang mekaten menika kula wau sangat dipenembahan kula tansah rena ing manah najan mapan wonten salebeting gunung Minang-Minung ingkang adoh ratu celak watu yo nanging ngerti nono yo ora kok banjur pun bapa nundung marang sediramu Sang Prabu jalaran menungso dinitahake yo kuwi lair sakwise lair ana ngalam dunya netepi kewajiban sakwise netepi kewajiban mulih marang mula asale gandeng jeneng kita saiki dilairake kudu bisa netepi marang kewajibane sliramu Sang Prabu anggone dadi ratu mengku bawat pusal ning adil negara Purwacarita ebo kaya ngapa kawulamu yen nganti kedangon tininggal dening pengayomane ora ketang amung sak kedheping netra ora ketang mung sak titik Sang Prabu pikantuk piwulang apa kang dikersakake ya mingkuwi anane pun bapa ya ora ndarbeni ming rumangsa katitipan menapa bapa pegawan menika nundung kalian kula ora kok nundung nanging iki pancen iki nodrat saka kersane Kang Mahawasa yen sira wis kinodratake minangka dadi pamomonge wong sak negara Purwacarita aja nganti ninggalake marang kewajibanmu iku gawe dedosan lan gedene gawe cacat marang asmaning kalendranmu Sang Prabu Dwi Saka lho kae sapa sing lumayu mlonjong boten waduh, sinuwun. Sinuwun. Sinten menika Sang Prabu? Nuwun sewu. Sangat dipenembahan menika kelebet Narapraja punggawa saking negari Purwacarita. Ana apa temenggung? Nuwun sewu Gusti. Keparang sumlatur katur paduka sinuwun, monggo nglaturi kondur ing mangke. Amargi negari Purwacarita mangke bedah wonten pakartinipun kidang pertandang pati kidang pertandang. Mboten dangu malih badhipun bedah dening wadyabala saking Guwa Siluman. Waduh bapa mboten nginten babar pisan. Jebul paduka ketika kados mekaten menika wau ngengetaken kalian kula. Wah, kula mboten saged menggalih. Waskita ing Gusti saestu paduka bapa. Matur sewu nembahun. Ayo tumenggung saiki cucuk marang negara Purwacarita. Nyuwun sewu keparek kula nyuwun pamit. Sing ati-ati disapa.
aradung palawono teng wareh dreseng karasane ngasuntine kanyut mamani sedulai ngira Gusti on esemiratu engone sidatagunganing naramanduk katon jroning aku ling pangucaping jalma nendro yang sukmo adilinangkung menika wonten alendra ingkang rawuh sinuwun nyuwun pangapunten katepang ana kula menika pun Resi Dwi Hasta ngaturaken karaharjan rawipun paduka sinuwun ya Dwi Hasta ya ayo tepungake wae iki Natandrawati jejuluku Prabu Kresna ya Narayana ya Danardana Kesawa Padmanaba ya Sang Hari Murti mboten nginten babar pindah bejo kumayangan dene papan kula ingkang adoh menika kerawuhan Alendragung Binathara nggih Sang Hari Murti menawi kepareng Sang Prabu wonten kersa menapa ndika rawuh wonten papan kula mriki ngene Dewi Hasta yen tapamu kuwi tapaning pendhita suci mestine kowe iki duwe gegayuhan mergo tapamu ki gawe gegering jagat gawe gegering bawana inggih Sang Prabu gara-gara waleh menapa lan kula mboten badhe selak anggen kula tapa brata wonten mriki kula namung kagungan gegayuhan inggih menika gayuh kasampurnan saged manjing dumateng marganing pati kamulyaning Sang Kanparan wangsul dumateng asal usul mulaniro lha yen tapamu kuwi pancen gayuh kemoksan tegese tapamu kuwi gayuh kasampurnan teko kene ngopo Dwi Hasta gene tapamu gawe geger jagat gawe goro garaning bawana iki kawigaten tumrap jagat tandha pitakon tumraping Prabu Kresna wangsulana Dwi Hasta sinuwun anggen kula tapa wonten mriki menika mboten niat kula damel goro-goro kula wangsuli malih kula mapan talak brata wonten mriki kula mboten darbe niat damel goro-goro upaminipun jagat nika lajeng gonjing dados goro-goro mbok pilih jagat menika tesih wonten lelampahan ingkang mboten leres dados mergi sanes kula ingkang dadosaken goro-goro Sang Prabu lha yo pendhita kaya kowe kuwi ra kudune yen manekung iku ra kudu bisa nyengguh marang katentremaning jagat Dewi Hasta perkawis tentrem lan botenipun jagat menika boten namung gumantung para suci para brahmana Sang Prabu leres menawi brahmana para suci pendhita menika anggenipun nentremaken jagat mawi syarat sarana panembah niku pramila mboten lepat benten kalian nalendra utawane jiwaning satriya
anggenipun entremaken jagat menika mawi mrawasa angkara murka ngicali tiang-tiang ingkang boten leres. Saiki iki pancen akeh para-para kang ngakune dadi pendhita, kang ngakune dadi wong suci. Kang gunakake kawruh panembae kanggo nyengkuyung wong-wong kang tumindak nista. Pancenipun leres. Pancenipun leres. Ning rak mboten sedaya Sang Prabu. Mboten sedaya kok lajeng para pendhita iku menika lajeng nggokaken kawruh pewaraing agami kangge nyengkuyung tiang ingkang nista. Ingkang tumindak kados mekaten niko namung saperangan pendhita ingkang yektosipun cetek pangertosanipun tumrap babagan panembah ingkang dipun ginau sing disinaoni ibarat wowoan menika namung kulitipun mboten tumus dateng sari patinipun. Tumrap Kresna sari pati panembah apa wae kuwi padha Dwihasta. Ya kuwi bab perkara sih katresnan. Siji tresna marang sing gawe urip, angka loro tresna marang pepadaning urip, angka kaping telu tresna marang jagat raya iki. Lah yen kaya pendhita kaya kowe kuwi kang padha ngaku dadi pendhita wong suci, banjur anggone ndarbeke rupane nembah dienggokake mingkang nggo mburu marang kekarepanmu, banjur kanggo nguber pangkat derajat lan kalungguhan, dadine iki mesti ora apik. Mongko nyatane kawruh panembah kuwi becik lan utama, yen dienggokake kanggo goleki pangkat derajat dadine iki mesti ora apik. Kaya kowe kuwi pendhita ya meneng wae. Jenengmu mele elek Dwihasta. Sinuwun, perkawis panembah menika urusanipun titah kalian ingkang damel gesang. Pramila kula mboten tumut-tumut babagan menika. Kulo namung mligi nggayuh kasampurnan wonten unen-unen cara kuno. Nek kowe niat manembah mlebu sentongmu tutupen lawangmu. Lire mboten isah woro-woro, mboten isah ngetingal-ngetingalaken dupeh dados brahmana, dupeh dados pendhita suci, dupeh dados wiku. Benten kalian tiang ingkang akan dados tetungguling wong suci. Senajan to kathah cantrikipun, bebasanipun, lajeng dipun unggul-unggulaken asmanipun, pajeng capipun, nanging wungkasanipun detek petelipun niku nggih namung ngapusi. Tiang ingkang kados mekaten menika kala wau, yektosipun gegayutanipun mesti kalian tiang murka ingkang kepengin pados kawibawan, ingkang kepengin pados perangkat derajat kanthi nggunakaken kathahing wadyabala. Nun sewu, kula mboten tumut-tumut babagan menika. Lah sak mangke kepareng kula badhe nderek nyuwun miterang kali paduka sinuwun. Paduka menika nak Nalendra. Kula nyuwun pitaken jejibaning Nalendra kados paduka niku napa sinuwun. Ratu menika ra kedahipun damel tentrem. Mboten damel tintrim. Menawing sak mangke kathah tiang-tiang ingkang boten ndarbe gegayuhan pejah sempurna, cetha menawi jagat menika saya risak. Risaking jagat menika saya ngombro-ombro angkara murka. Kados pundi sinuwun? Bab perkara menungsa kuwi ndarbe gegayuhan mati sampurna kuwi pancen bener Dwihasta. Bener. Mergo yen duwe gegayuhan mati sampurna, uripe yo mesti sempurna, tegese uripe kuwi yo becik. Ning elingono,
Trihasto. Yen wong gayuh kasampurnan kuwi mau, kuwi metu dalan sing ora nyenengake. Wong gayuh kesempurnan kuwi metu dalan sing ora nyenengake. Kosok balene beda. Yen gayuh kanistan mesti metu babab dalan kang nyenengake. Semono uga wong gayuh kasampurnan kuwi mau yo mung bali marang tekate dhewe. Mula kowe ya kudu gelem bali marang tekadmu. Aja gawe gara-gara Trihasta. Sang Prabu menika nggih sami kemawon. Paduka Nalendra nyatanipun dereng saged damel tentreming jagat. Lah kula menika pendhita ingkang saged nipun namung nyawang dhateng kawontenan. Dene bab perkawis panembah menika wewenanging kapribaden. Pramila mboten perlu nglepataken mriku-mriki. Langkung prayogi paduka kula turi mawas diri nyuraos dhateng badanipun piyambak yang ingkang jagat. Trihasta, kula sang Prabu, entuk-entuk ane wong mawas diri kuwi apa? Anggi mboten pikantuk menapa-menapa. Mboten wujud menapa-menapa. Namung wonten rasa, rumangsa lan ngrumang sani. Ngrumaosi bilih dados titah ingkang kedunungan sifat ina, apes, lali luput lan murka. Rumaosi bilih dados titah ing Gusti ingkang murbing dumati. Lah yen kowe ngrumangsani, kowe duwe rasa lan kowe ngrumangsani dadi titahing Gusti. Aku saiki takon karo kowe, kene ngopo kowe ndek gayuhan kepengin mati sempurna padha wae kowe nggege mangsa? Trihasta, kula mboten nggege mangsa sinuwun. Kula namung nglampahi brata. Banjur sanguning wong arep mati ki apa Trihasta? Nyatane, kowe ming duwe sangu panembah tok, durung tau kowe duwe dharma sing becik. Durung tau kowe tetulung. Durung tau. Kowe tetulung ping sak padha padane urip, ndarmakake kawruhmu, ndarmakake ngilmumu. Yen sing pancen kowe duweni. Yen kaya ngono cetha, yen kowe ora bisa ndarmakake kawruh lan kabisanmu, nggonmu gayuh sampurna, ora bakal bisa lakon Trihasta. Ora ana gunane nggonmu gayuh memane sing pati. Lah ing ngono ta wau, sak pandurat sang Trihasta mesem jroning nala. Nalika sakmono namung sak kedhe ping netra ical saking Pandhulu ing benjang sang Trihasta nitis dhateng putranipun Jalu. Lho iki Trihasta nyang ndi iki durung mati iki. Lho kok ilang kaya dijempa nang angin. Ilang kaya dikedhepake lho kono cah ya. Nggo molong mawa gandha arum. Ayo. Ana ngendi papan jenenge Trihasta iki durung mati iki? Karo ngenteni babaring lakon iki. Kok kandhani monggo kok direkake.